sakuturu kawus tinggal dampya prajurit yer anite tronggo sigra pangaso maju ing medan laga yer kencing bidal kumurung tambur kiri Roma guru loko ingarugi saraning madya agape kapi arso swaranipun lir omae samodara vokal tambah lagi mas yuk terima kasih mas Gung kencing bidal kumurung tambur diri kumaguru loko ingarugi swaraning wadya kumurung kapi arsa swaranipun lir omae samodara Untapeng Prawadyabala sigra hangelaran curit sawek kota Wadyabala Ois Loh oh ya Estaces
Se alo alo se alo alo se kalau kae jadi lande alo alo se alo se jadi langgar suno ireng wae hae hae solo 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 pikiran deng apa kami kono dengan cara komo resoke para pamrisa anawe apa jawa kapura ya Saka Konsumen Properti sandangan Jadilan Wonosari ya solo Atika Maharani menari bersama ini tari selendang Bung Subet Suryono ora loro Ambilan itu sobongso Saka Konsumen Properti sandangan Jadilan Wonosari
dari mata turun berat. Estates. Iya. Darjina ira. Hey up. Kambangnya empangku urun tresno yen ra karo sliramu Kasmaranku rasa karang mata garis memani seliramu. oh sayang dene rasa tresno apa sliramu ra citra kayokon kasmaran segaramanyo sayang dene rasa tresno uga sliramu ra citra kayokon kasmaran segaramanyo. Iya. Rajing raine wis sementonyi. Oh, sampe. Rande. Sesuring seseluring berarti kabar kesali lagi rande puja dewi deringe Oh, wilayah ngewe kita mas tubuh nama sidam sekarang mau lagi. Kones we jarane caci seswo arane konsona wolo romo weteng loko yo mas arane konsona wolo sikro nayoko Kyai karya ning praja kok lekut sing
aja tali wondo manunggal setya Sri suarane gumara samya rebut karsa estu padha kawulasan tata sak jero-jero ngayahi karya Jati seswo Yolanyo mas Kina tempong sonawono Romo Sarawomodo Yolanyo mas Kina tempong sonawono Romo Yolayo mas Jati seso Inmeten pongso nawono oh iya Sikro nayoko Anyayai karyo pakaryane brojo Kumrekot sengkot Ajo tali wondo manunggal setya Damyak dinana Sri suarane gumara samya rebut karsa estu padha kawulasan nata sak jero-jero ngayahi karya Ya sigra pangeso hanine turangga ngger Damya prajurit wanita tanpa siap siaga mek kita yo iya Dika Sulastri Hey yas Jarane Ratame Esta Pramuji Tika Orlaku Salosu iya Hai konso mikir ono dayo nger Ono dayo sebebe nger ono dayo mikir gini Penting ciwit penting ciwit tendang pokok ya Arjuna ireng Oh perangse kok ya ora apa-apa Sekarang yo nganggo perangse kok ya Sapa iki kasih perang iya lah kok jambak-jambangan iki wis ngantuk iki sing gamel topine miring kok ya Sone poenok ini ya, seneng aku. Yes sir. Ya. Ya. Hey, yes.
minggir sayung. Asih. Iya, iya, iya. Mari kita saksikan pertandingan antara tiga Maharani. Babak ronde kedua. Mas mikir gong efeknya rada dicilik-cilik mas. Main rambut dulu. Seyo. Ya miskin aja. Terima kasih mas operator. Orang gagah kena jadi gagah. As. Ayo jambatik, jambatik. As. Ayo bener. Ayo Esa, jambatan, jambatan. Guyur, guyur. Jambat lah ya. Gulung. Yas. Yohanan terkanin, oh bener. Ya, ya nih jambat nih. Ala kadir dir, ala kadur dur, ala kadir dir, ala kadur dur, ala kadir dir, ala kadur dur, ala kadir dir. Yes. Bung Supit Suryono, ora loro. Ora seber konco minggir Gredeg. Gedruk mas. Oh iya, gedreg. Areses. Aduh. Ayo maju. Ayo. Pinggir. Arjuna Rame rentas malang putung
atas tuntas kalau mendung yuk ya yuk as yuk kanca-kanca pengaman musiki tareses rambutan oh ya rawe-raweran tas malang-malang butuh atas tuntas kalau mendung rawe-raweran tas malang-malang butuh atas tuntas kalau mendung yo yeah. Ah, Awera-weran tas malang-malang utuh atas tuntas kalau mendung awera-weran tas malang-malang utuh atas tuntas kalau mendung yuk so ya solo ya os rawe-rawe rantas malang-malang putuh atas tuntas kalau mendung hey yas are you ready bujuan something kita goyang tipis bareng bro Arjuno Ireng Logi rawe-rawe rantas malang-malang putuh atas tuntas kalau mendung rawe-rawe rantas malang-malang putuh atas tuntas kalau Rawatya polo sikro amakarya tanca tali mondo sikro gembira kepala manglungku bende angrawe bacot-bacot kumara suarane Bende angawe bacot-bacot kumara suarane ayo rada minggir bolo yang di depan mas minta tolong duduk ya sing ngendang boten ketinggal Mas Mon sing ngendang boten ketinggal Wiyagane ora ketok oh nggih aturun ing dumateng sedaya pandemen sutresna budaya para penonton ingkang wonten sak lebetipun kalangan yang di dalam kalangan nggih ingkang boten kagungan jejibahan keperluan kepentingan kalian tanggung jawab kapure medal kemawon saking sak lebetipun kalangan nggih amargi menika kalanganipun terbatas nggih menika saspita saking panitia nggih amit nyuwun sewu dumateng sedaya para penonton nggih ingkang boten kagungan tanggungan wonten ing salebetipun kalangan kapure wonten ing jawi kemawon ingkang sampun mirsani mekaten nggih matur nuwun
Yamate kudasai. Ara ara. Iya. Yo, jarane. Hei, yes. Iya. Jumangka ing ayoto nangge para tamtama sikra lampa anglaring paris angayai karmaning satriya Rika cikat terengin astrampel Prekridaning aturonggo pantas kinar ya tulodo kandanging po rasa triyo Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin hatta ma di ilmi lagi sholatan daimatan Idawati mulai Tombo ati iku Temo perkarane Kabeh pisan maca Quran sakma nane kabeh pindho salat wengi lakonono kabeh telu wong kang saleh kumpulono kabeh papat sikir wengi ingkang kutang luwe kabeh limo sikir wengi ingkang sowe salah sawijine sapa bisa nglakoni insyaallah Gusti Pangeran ngijabahi yes